Semarika ten prayitna semuriris semuriris iko balik blegek kekugek sadulita mel sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ndara, ya Kakang Semar ndak tumbuh. Ora liwat tiba sepadha-padha. Rawuh sampeyan sareng kalih anak kula Petruk kali Bagong. Niki enten napa? Ingkang sekawit sinuwun Ndarawati rawuh teng Karang Kadempel. Tumunten dawuh kaliyan kula supados mboyong dhateng Ndara Werkudara lan Ndara Janaka ing sawetawis nilar kewajibaning kasatriyan lenggah wonten negari Ngastina. Kabar niku pancen kepara nyata napa namung kabar ingkang kandhek wonten ing pekabaran boten kababar dados kasunyatan Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh pancen kepara nyata. Malah aku ingkang mbuktekake dhewe yen to Werkudara lan Arjuna dina samengko suwita marang sawijining pandhita anyar katon ing mapan negara Ngastina ing peparab Begawan Dewa Buddha. Mongko barang nalika semono tak nyatakake ana negara Ngastina. Petruk karo Bagong mbok menawa uga wis ngerti. Lan Petruk karo Bagong wis ngerteni apa ta pangajaping Dewa Buddha ing kepengin murungake Bratayuda Jaya binangun. Mongko wurunging Bratayuda mau ndadak sarana reruba pepanggil ya kuwi patine pamonging Pandhawa ya kuwi Kakang Semar angka 2 sedaning Yayi Prabu Ndarawati. Mula tumuli aku ninggal praja ing Ngastina. Ora nyarujuki karan kekarepaning Begawan Dewa Buddha. Nganti ana ing tengah dalan aku karo Petruk karo Bagong dioyak-oyak karo Werkudara karo Janaka. Tumuli aku ngrewangi karo Petruk karo Bagong wekasan Arjuna lan Werkudara mundur saka ing pabaratan. Lan Petruk Bagong ndak kanthi
sowan ana ing Karang Kadempel. Saka pangiraku Werku Dara lan Janaka dina samuka pancen wis keblinger nalare. Pancen wis digawe lali karo Dewa Buddha. Sabab mentala karo Petruk karo Bagong nganti bakal mateni karo Panakawane dhewe. Kaya ngono kuwi apa ora jeneng wong keblinger nalare Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samune reseka balik. Titiani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dados napa sing dingendikake sinuwun Kresna pancen kepara nyata. Mula kang saka kuwi aku nyuwun karan Kakang Nayantaka aja kendel wae. Ning enggal budidaya supaya kabeh bali marang kahanan ingkang saknyatane tegese Pandhawa tetep komplit 5 cacahing negara Ngamarta. Dene Kurawa tetep mapan ning negara Ngastina. Lan kodrating jagat kudu kelakon merga tumrap Baladewa Bratayuda kuwi dudu perang ampe awur-awur nanging perang kang mawa tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sapa sing nalika semana darbe sumpah ing kono bakal luar punagining Kakang Semar. Nggih, nggih. Nang kula nyuwun sampeyan ya melu-melu perkara niki. Tegese piye? Kula tak lunga sedhela. Karang Kadempel Mang Tenggo nggih. Sinuwun. Lho. Malah aku takon tunggu omah ki piye? Niki pancen syarate kudu ngono. Mengke ndak bocah-bocah kula niku pating gedabi ora karo-karuan. Kula titip sedhela mawon. Kula tak ngatas langsung Mahardi kang rat niki lakone niki enten napa niki? Semareka den prayitna smoreres. Aming mabure kok pamer dadak entak guntak. Kaya gek plas ngono ngapa ta? Ciri khas Semar iki nek ngopo-ngopo mesti joget kok. Ambles bumi ya joget, mabur ya joget, ngetokke nek pancen bapak iki duwe keluwihan. Nolo gareng dalem. Welinge bapakmu aku kok nunggu Karang Kadempel. Angge pun ditenggo. Yo, kowe aja lunga. Kowe aja dadoh lawan aku. Mbok menawa ana tekaning Kurawa lan utusaning Dewa Buddha. Ubayane aja balenjani. Oh nggih, ngestakaken dawuh ditenggo teng mriki mawon ya, Trik ya. Petro aja lunga, mboten. Bagong ya aja lunga. Kula tak teng Indomaret sedhiren. Arep ngopo kuwi alasane kok kaya ana-ana ae. Tukeran jenggot. Aku iki gumun karo kowe lho. Wong ket mau ya ora ngrasani arep ngerok jenggot kok tuku kerokan jenggot ki arep ngopo? Mbangane ra omong. Wis nang omah wae. Nggih. Gawe wedang ning. Ha iya. Kersane pripun? Napa teh? Kipa? Kopi. Kopi. Napa dicampuri susu sithik? Ora, aku kulinane banyu sendang. Waduh, angel golek-golekane, Truk. Guys kono digawe goleki banyu sendang. Kono gong golek godhong lumbu kono, golek banyu sendang. Ratu kon ngombe godhong lumbu kan piye? Lah biasane kula sak ngoten. Wis ora sakean genem nggo ngaso teng. Yo, manut karo bapakmu nunggu Karang Kadempel Petro. Nggih, monggo kula dhiraken. Sri Baladewa Narpati tuwe nares.
Biat langening kalan kewanat kelar pandaan moncar Tinon lir kekonang surem sorot etan padang Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng ora pangling ingkang suwanana ing kayiwangan ngundarandir bawana iki kaya Kresna Sukma Wicara padha rarja saprapta Kitunggir Narayana nggih pukulun tansah pinanganing kawidadan liring sambikala sawanipun ingkang wayahipun Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka pukulun ya Kresna ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu prapo marang jeneng kita Ulup Narayana kula pun dinggo jimat paripih gayana ing ngasantosan pukulun darbe wigati ingkang punapi dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan mara diage matur marang panjenenganing ulun Narayana do pukulun semban kula kekilapan menapa paduka ingkang saged ngawuringane dhateng mobah musi ing para titah nanging sabab menapa dene paduka andangu dhateng sawanipun ingkang wayah ing Dwarawati babakan sedyanipun ingkang wayahipun Narayana Kresna nadyan dikaya ngapa ulun nyuwun prisa sarta ulun takon nglawan jeneng Ulup Narayana wajibe kita munjuk atur kelawan panjenengan ulun sewu tadah wadana pukulun sawan kula masa paduka Hyang Adi pukulun sejatosipun namung badhe nanjihaken dhateng lelampahan ingkang dumados wonten ing jagat ingkang ngembet kalan kawontenanipun kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara anggenipun kerem suwita dhateng satunggiling Brahmana anyar katon ngemapan wonten negari Ngastina do pukulun menawi ngantos kateman mekaten lajeng menapa mboten sami kemawon ngeling semi dhateng para Jawata ing sampun ngodrataken inggih menika wujudipun Perang Ageng Bratayuda Jaya Binangun mongko kodrating Jawata menika mboten saged dipun busek malih tuwin mboten saged dipun nicali kedah kelampah menawi ngantos kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak Werkudara menapa dene Janaka mboten purun kondur wonten ing Madukara menapa dene wonten ing Jodipati ing ateges nilar dhateng kewajibaning kasatriyan ing mekaten sakmangke ateges kadang kula badhe nampi welak ing Jawata krana wantun andombani dhateng tingkah lampahipun satunggiling Brahmana ingkang wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun pukulun Kresna nggih wonten dawuh apa ta sababe dene ati kita darbe rasa kawatir apa ta sababe dene ati kita darbe rasa ora percaya kelawan para Jawata ngerti yo apa ing wis ginaris dening para dewa sayekti bakal kelakon nadyan to akeh ingkang padha kepengin gawe srana nerak kelawan kodrating jagat parandene kabeh mau ora bakal bisa kelakon kaya ingkang dumadya ning negara Ngastina ana saweneng Brahmana ing ngaran Dewa Buddha ing nalika semana wani bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun sayekti kabeh ing dumadyaning Praja Ngastina mau mung dadi pacoban tumraping para Pandhawa lan Kurawa pacoban tumraping wayah-wayah ulun kaya ngapa nggone darbe niat nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mula kang sanga kuwi Kresna iki dadi kewajiban kita nggon kita kudu bisa gawe padhang tumraping negara Ngastina lan para Pandhawa kudu jangkep 5 ana ing negara Ngamarta lajeng parang paduka ulun paringi kekuatan ingkang winastan kanugrahan ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman apa to sababe sinebut wahyu katentreman sabab tentrem lan nurane jagat iki gumantung marang jeneng sira ing wis katetepake titising Wisnu Anjali Narayana gonjang gancing lamit lap-lap katon lir kencang ngrisang mawe gandrung mekaten pukulun ya mangsa baranggon kita gawe srana supaya Werkudara Janaka bali marang kewajibane
bali marang kasatriyane. Kita ulun tundung bali marang Marcapada. Mung kita ingkang kudu bisa gawe padang jagat saisine. Nyuwun pangestu Ulun, kebat kita tampani wujuding wahyu katentreman Narayana. Kang samar pamoring sukma sinukmaya. Den prayitna semurire seka balik titiyane kandayane trisanya purnama sasi Sinuwun Ndarawati Kakang Semar nggih lha kok dadi Kakang Nayantaka nusul kelawan aku saya rungsit lan saya rumpil lakoning jagat. Ora sranta manah kula tumuli niat kula ajeng sowan Sang Asih Prana. Lah kok sampean malah enten mriki? Aku wis nembe wae sowan kan Sang Hyang Bathara Wenang Kakang Semar. Entuk dawuh Sang Hyang Asih Prana lamun nata Ndarawati ngempus pinaringan kanugrahan wayu katentreman. Kudu bisa gawe padang jagat saisine. Utamaning Pandhawa 5 kudu jangkep 5 lan Kurawa kudu mapan negara Ngastina. Jumbuh lawan kodrating dewa kudu tetep lumaku Bratayuda aja nganti ana ingkang wani anduwa kodrating jagat. Kula mathuk, kula codhok. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging ngaris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayuk. Wah, bapak kita kira nek lunga jebul metuk Ndara Kresna. Ha iya. Ora metuk Nala Garing. Lah pripun? Aku karo bapakmu ketemu ning Alamantara. Waduh. Antara kau dan aku lak slatak gundulmu lho. Senengane nek omong kok mesti mergo bapakmu bakal sowan Sang Asih Prana, aku saka sowan Sang Mahardika ngrat. Yai Prabu Kresna entuk apa? Yai Prabu Kresna entuk dawuh Sang Hyang Bathara Wenang bab sing endi lan kepiye kudu katindakake. Koko Prabu rawuh wonten ing mriki mergo aku ora nyarujuki Dewa Budhong bakal murungake Bratayuda. Syarate kudu nyedani Yai Prabu Kresna lan mateni Kakang Semar. Menika kula pikantuk kewajiban. Kewajiban apa? Kedah
damel srana supados Werkudara Janaka wangsul dhateng negari Ngamarta. Kurawa tetep wonten negari Ngastina, Pandhawa tetep wonten negari Ngamarta. Tegesipun Bratayuda boten badhe wonten ingkang ngaru biru Prabu. Ah, cocok aku mathuk aku. Mathuk. Ya kaya ngono kuwi wis tak arepake. Aja nganti kelakon ana wong kang murungake Bratayuda. Merga yen nganti Bratayuda iki mengko wurung tan wurunga, angkara murka bakal ndrebala ning jagat. Angkara murkane Kyai Prabu Duryudana lan Kurawa kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese angkara murkaning para Kurawa kuwi ora bisa ilang yen to Kurawa isih gumlar ning jagat. Kasinggihan mekaten. Namung kedah ngatos-atos jernyatanipun samangke Werkudara kan Arjuna. Sajaipun sampun malih paningalipun awit pangrika dayanipun Dewa Buddha. Wah, Kresna kakangku Semar. Wah. Wah. Piye, Reng? Apa? Ndara Werkudara wis suarane ketok. Wah, Kresna kakangku. Diadepi, diadepi. Diadepi rasa wedi. Sapa sing arep ngaru biru uripe bapak? Kowe karo aku wajib blenjani. Ya, Gong, aku tak mlayu wae. Oh, setan iki. Ayo. Pripun kok mlajar? Upama akal tak adepi akal mesine ora bakal rampung Petruk. Nggih. Akal niku diadepi akal. Mesine kudu ngono lha nggih. Terus lek ajeng ngadepi pripun? Werkudara kae aku apal pambegane Arjuna ya semono uga. Merga nggonku srawung karo Werkudara karo Janaka kuwi ora ming sedina rong dina nanging wis puluhan taun. Nggih. Mula watake aku apal. Nggih kula ya apal. Wektu dina iki arep tak golekke wong sing iso nandingi karo Werkudara karo Janaka. Wah. Niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Ajeng manggoleke sinten sapa sing kira-kira iso nandingi kridane Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Menenga wae Petruk. Nggih. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung ampun sembrono lho, Ndara. Ampun sembrono panjenengan niku goleke mungsuh ya sing babak tenan nek panjenengan goleke mungsuh ora babak wah cilaka kedadiane. Nek ming ora iso nandingi kridane Ndara Werkudara Ndara Janaka niki wah sedheloe mesti kalah terus. Kowe menenga dhisik. Iki aku ngene iki ngopo? Mboten ngerti. Aku topo. Wo. Ati was omong. Topo? Iya. Topo riku dudu. Topo riku mboten saged empat mata. Tak totok gundulmu ora. Wis menenga wae. Tak goleke jago Petruk kowe lungguh mburiku. Nggih. Sinuwun Ndarawati nek matek kaji pameling ngeri. Karo kancane aja iki gak terus sisine. Pun ge diundang. Ben dijukuke dhisik. Ha nggih. Lho, topo kok omong? Lali aku lali ra. Menenga wae Petruk. Nggih. Gatotkaca wonten timbalan. Angkawijaya wonten timbalan Bu. Dina samengko kok nganti enak-enak. Ora ngerti kahanan negara Ngamarta, luwih-luwih kahanan wong tuamu. Nggih.
Wonten menapa? Menapa midhangetna? Wong tuamu Werkudara apa dene wong tuamu Arjuna dina samengko malih tinggal merga diblithuk dening pandhita. Neneka ing jeneng Dewa Buddha. Mongko wis bakal tegal kalawan pakmu ing Dwarawati. Wis bakal mentala karo Kakang Semar Badranaya. Pengajaping wong tuamu sakloron kuwi iso mateni Ratu Dwarawati, iso mateni Semar. Tegese dheweke bakal mulya ana negara Ngastina. Kaya ngono kuwi apa dianggep wong tuwa pantes dadi wong tuamu apa ora? Ayem. Ndara Werkudara musuh Ndara Garukaca, Ndara Janaka musuh Ndara Angkawijaya. Wah, sampean kuwi iso pinter. Kok iso ngerti mungsuhe sapa? Lah ya nek jeneng Ndara Werkudara musuh anake dhewe ya pekewo. Ndara Janaka musuh Ndara Angkawijaya ya pekewo. Ora kepenak ngono lho rasane. Kok ora iso Rasida monggo. Aku wis diseret nang ngablak. Lara awakku. Isok ngono. Ayo guguk kok nganti copot jareku. Ah iya. Engko nek ngadeg ngati-ati lho, nek ngadeg ngati-ati lho. Dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung kowe ngadeg entuk dung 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 pletre ayo. Arep gogo aku. Gogo iwa ora. Wis anggere ning Bagong karo Petruk wis ngarguyon kowe. Ha piye nek ora entuk guyon Panakawan ya, Go? Mosok Panakawan kon serius engko ya. Ora ning wong seneng. Mulane kowe. Yo, kae ndelok Ndara Garukaca musuh Ndara Werkudara, Ndara Angkawijaya musuh Ndara Janaka. Yo. Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekabira Kresna Gatot ing kasinggihan Kanjeng Rama malangkre ning ngarepe wong tuwa ora ngaturake bekti lho nyun pamunten nlonjong bata tindakipun Kanjeng Rama badhe pinanggi kaliyan sinten goleki wakmu Ndarawati karo Semar merga dina iki aku duwe pengajap rukun karo Kurawa murungake Bratayuda Jaya Binangun syarate aku kudu mentala gawe sirnaning wakmu Ndarawati lan padine Semar. Wah Gatot hitungan pikiran tinimbangane ngorbanake nyawa pirang-pirang luwih becik ngorbanake nyawa loro ning bakal nyelametake nyawa pirang-pirang Gatot. Minggato aja melu-melu perkarane bapakmu kowe tak dugangi sirahmu suwe-suwe pecah Kanjeng Ibu kula pecah mboten menapa-menapa nanging pengajaping manah kula saged ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula ingkang kula ajen eman sanget Rama Kyai badhe mentala dhateng Kanjeng Rama ing Ndarawati tuwin Kyai Semar Badranaya alung Gatotkaca kemawon ingkang dipun perjaya wah aja ngeyel kowe aja ngelek Rama Kyai ingkang sampun ngantos gugu karepipun piyambak kowe minggato mboten badhe kula kisah kowe minggato kula mboten badhe kisah. Ada pesan tilut apa Petruk sampeyan ampun meneng mawon
Teng Pandharawati dawuhaning Kula Petruk kae Garukaca Kandharana aja kon meneng wae. Aku wedi kuwalat. Weh, mboten nika bapake Pakartine elek kok. Nek bapake Pakartine apik panjenengan wantun niku kuwalat. Ning gandeng lagi Pakartine elek diwaneni. Anak ngemut karo wong tuwa niku mboten napa-napa. Aku ora bakal mentolo. Gotong mawon go munggah nganti sing ngunen ra beres. Yo. Ojo wangkal. Banon. Banon. Wah, Caitan. Gadot. Aku dunke. Aku didunke boten badhe kula handhawangen. Tetep wonten nginggil kemawon. Wah, aku merem. Dhuwur banget. Wah, Gatot sampun kajengipun ngaten kemawon. Kanjeng Rama malang krik nang ngarepe wong tuwa dipun utus dening Kanjeng Pandharawati. Kanjeng Rama supados kondur wonten Madukara. Aku ora bakal bali marang Madukara. Papaning Janaka ora ning Madukara ning negara Ngastina. Manunggal karan Palasata Kurawa. Kowe bayi wingi sore rasa melu-melu perkara iki. Kondur menapa mboten? Yen aku ora gelem bali kepiye, kula ingkang ruda paripeksa wani karo wong tuwa ingkang kula ajri menawanipun. Aluwung Abimanyu ora duwe wong tuwa yen to wong tuwa ora isa dielingake, mongko mlaku ing dalan ingkang kleru. Gurababan suaramu pecah sirahmu mentolo karo kowe. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Gunjing langit kelap-lapaton lir gincanging risang mawe gandrung Arjuna Werkudara sing gedhe pangapuramu yen to iki mau kabeh pancen niate kadang Mindharawati yen ora Abimanyu yen ora Gatotkaca tangeh ana ing kengkimbang arang kridane adhiku sakloro inggih Koko Prabu monggo kula dherekaken wonten negaring Astina pamriye Koko Prabu kedah dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Ora kosek. Aku tak takon karo kowe Janaka. Biyen kowe tau tate rasan-rasan karo pun Kakang. Si Adi kuwi jejering satriya.
Mongko Si Adi ora tau ninggal watak kasatriyaning Arjuna. Si Adi tansah ngajab dumadining Bratayuda, Si Adi tansah kepengin anggelak wanci nggege mangsa dumadining Bratayuda. Nanging sabab apa saiki lah kok dadi ana swijining pandhita? Mongko durung karuan bener lan nyatane pendhita mau tumuli gawe ukara bakal murungake Bratayuda. Lah kok Si Adi jiwaning kasatriyan murca tumuli saiki kaya dene wong wadon pinjungan kaya wedi weruh perang gedhe Bratayuda, mongko kuwi durung kelakon. Tumuli Si Adi banjur kepengin murungake Bratayuda, srana Si Adi malah mentala nega kalampun Kakang. Terus nggonku ketayalan sirah tak nggo sikil-sikil tak nggo sirahing pengajap aku isih tansah caket kan para Pandhawa kuwi. Mbok anggep apa Janaka aku tak takon. Mbok anggep apa? Yen mancen kowe mentala karo Natandrawati, mbok ya wis biyen-biyen kowe ora usah srawung karo aku. Biyen-biyen kowe ngerepa kepengin ngepek adikku, luwung adikku tak wenehake si Burisrawa. Lah kok saiki kowe malah kaya mengkono arep mentala karo aku. Mong perkara kowe ngeboti karo pendhita sing durung karuan nyatane. Nek upama kowe kelakon mateni karo aku, kowe mateni Kakang Semar Badranaya, tumuli Bratayuda tetep kelakon. Pendhita mau mung pendhita Ngayawara coba. Apa kowe iso nguripke Natandrawati? Koko Prabu. Sepinten kalpaten kula Diagung Pangaksam. Mboten kinten babar pisan. Bilih ngantos mekaten petangan paduka iki lagi wae sithik durung kabeh tak kandhakake. Upama kabeh tak kandhakake ngentok tinggal mau akeh banget Janaka. Siji jiwaning kasatriyan, loro kewajibaning kasatriyan, telu kowe miradati kodrating jagat. Mongko wong miradati kodrating jagat mono bakal gedhe dosane. Inggih. Bratayuda kuwi ora perang ngampyak awur-awur nanging kuwi perang mawa tatanan. Perang suci ingkang kudu digelar ning jagat merga jroning Bratayuda kuwi sapa sing ngandurala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tandurane becik mesti uga bakal ngrembaka. Ing kono bakal katandha. Wong utang bakal nyaur, wong nyilih mulihake. Luaring punake pirang-pirang sumpah bakal babar ning jroning Bratayuda Arjuna. Inggih. Werkudara Kakangmu Njadipati tau tate ngucap sumpah. Pirang-pirang sumpah diucapake dening Werkudara. Mongko wong sumpah kuwi padha karo utang. Yen sumpahe ora klakon, sumpahe durung iso dileksanani ning jagat, tegese sesuk yen upama tekaning pati isih duwe utang. Wong duwe utang kuwi yen mapan ana ning tepet suci patine ora bakal sampurna merga isih duwe silian nalika urip ning alam padhang. Inggih. Inggih Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Syukur Yayi. Yen to Si Adi wis eling Purwaduksina, pun Kakang melu seneng. Seling sing eling muga tetep eling, sing isih tetep lali lan gedhem-gedhem kepengin dadi srana. Mateni pun Kakang apa dene mateni Kakang Semar ya wis ben. Ora usah mbok gagas. Kowe bali marang Madukara, sing gelem bali ya ben bali, sing ora mulih ya wis. Werkudara, ngopo? Nendi? Mulih. Ndak dilok-lokke. Kakang Semar, Werkudara Janaka wis eling kan kewajiban kasatriyane Dewa Buddha kaya kula sing methuke aneh-aneh to.
kowe Bratayuda. Jarine kowe arep ngrengkuh Pandhawa manunggal karo Kurawa. Syarate wurung Bratayuda kudu srana patine Semar. Arep mateni Semar kok dadak nyilih tangane ndara-ndaraku Pandhawa. Kowe ra wani mateni aku ya. Kowe ra wani mateni aku. Merga kowe ra weruh saklare. Ayo muni yo. Ayo saiki sadu arep gage aku patenono. Kene marganing padugang kowe ra. Wah. Wis tak sawang cahyane wis ketok. Pendhita tuwa kok untune wutuh. Cetha nek kuwi panjalmane Manik Maya. Inggih. Kakang Semar kula sampun tobat. Kula nyuwun pangapunten. Sirmu piye? Niatmu apa? Inggih krana namung nodi dhateng kekuwataning para Pandhawa. Nek ming nodi kekuwatan ora tekan semono nggonmu gawe karti sampeka supaya isa dadi srana patiku lan sedane Sinuwun Ndarawati. Dipun tangisi Pandya Betari Durga kaliyan anak kula pun kala Kakang. Ngapa nangis? Inggih krana dereng saged pados tedha. Monggo tedhanipun tiyang Sukerta. Kula mboten badhe saged damel pejahipun Pandhawa ingkang pranyata menika titah Sukerta menawi Kakang Semar tasih sugeng. Ngono ya kowe, Kowe wis gelem urip ning donya. Dadi wong kere dadi gedibal. Kowe urip ning kayangan kepenak dadi dewa. Kowe karo aku isih mendem rasa sengit. Kowe karo aku isih mendem rasa ora seneng. Nganti pirang-pirang cara tok gunakake kowe ngajab patine Semar. Iki nek perkara iki tak aturke, pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal kahananmu piye coba? Aduh. Kakang Semar kulun sampun ngantos dipun aturaken dening Kanjeng Rama pukulun kula sampun tobat. Kowe sengit karo Semar ning Semar tresna karo kowe Manik Maya. Nadyan keluputanmu marambah makaping-kaping aku menehi pangapura ndang bali. Mengko nek ujug-ujug pangapuraku ilang aku tegel karo kowe kriwikan dadi grojogan lho. Durna pripun Pak? Begawan Dewa Buddha ical dipun kedhepaken. Mboten ketingal. Terus niki pripun? Kenceng Bratayuda dinten menika Kakang Mremban. Ayo nyawijine negara Ngastina. Wah, Kurawa akale licik. Mati aku. Arsa madangi jagat mungo-mungo paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Werkudara piye? Aku nyuwun pangapura. Dene aku wis mentala karo kowe. Durung nganti lakon Dimas ing wigati bejo bejaning sing lali si bejo sing eling kelawan waspada. Ya. Mula si Adi kudu tansah eling lan tansah waspada kelawan gelagating swasana. Ya, Kresna kakangku. Muga-muga katentreman iki bisa ndayanana tentrem selawase wiwit dina iki nganti sak teruse. Kresna kakangku ya. Gandeng sedaya sampun madhang. Monggo sami ndedonga sesarengan mugi-mugi benjing-enjing menika pletheking surya ngantos sak terusipun sedaya manggya kesainan, manggya kesarasan, kawijengan lan katentreman boten manggalang setunggal menapa jagat supados padhang trawangan boten peteng kados mekaten malih menika ndara.